Patik Praja Dewaku, Mas Kumulawintenku, yo tandaku, yo donyaku, yo amal-amalku dewi. Hei, Jit, kula wonten dawuh Kangjeng Rama. Animbali dateng putra paduka kula pun bega yatma. Wis ana pirang taun lawas sing gone padha mati iki, Jit. Aduh Kangjeng Rama nyuwun duka, putra paduka ngantos mboten ngenget-enget. Sedanipun Jeng Rama pejah kula tuwin sedanipun Eyang Patih dalah para kadang tuwin para wadyabala. Gumun setahun jembleng serendeng yen aku ngrasakake lelakon kuwi iki, Jit. Biyen jaman urip jagat kebrebegen karo kondange Prabu Dasamuka. Narendra Sekti Mandra guna prawira jaing palugan aja lamak manungsa ora mung ngingrem dewa wae padha miris marang kadigdayanku. Nanging gene ojet ing atas aku ratu pengpengan duwe bala buta pirang-pirang kethi. Buta gedhe-gedhe anggrawan tak klimiske lambe tak blendhukke wetenge wadene kabeh buta padha mudhar saka munyuk-munyuk putih kang mung sak jempolan sikil gedhene. Wanara ingkang pethak namung setunggal wujudipun Purnanoman. Lah iya kuwi Jit, tunggale akeh para wanara kang ora sira bobote ngaprang paran dene kabeh yaksa padha mati saka tangane para wanara balaning ratu kang melarat yaiku Sri Rama Wijaya. Jur pae dae apa aku iki ngingoni blanja saben sasi tanpa ketok ampu ing para rata denawa. Saya gumun karo Mbah Mumburi kuwi Jit. Blegre kaya ngono ae wadene mung karo kethek sekilan wae kok mati yaiku Si Anila. Kang jarene Anila biyen ngangkat tugu dikeprukke karo Mbah Mumburi kuwi. Ing ngatasé mung dikepruk tuguwe kok mati ora kebangeten to, Jit. Ngger anak Prabu Priyun. Kula ngrumaosi mboten sepinta kadegdayan kula ngger nanging langkung ira malih pun bapa menawi ngraos paduka ngger anak Prabu Priyun. Paduka anak Prabu kaluka Narendra ingkang pejah saged gesang malih. Amargi kesinungan Aji Pancasona ewa semanten kok paduka inggih namung pejah saking tanganing kethek putih namipun Nanoman. Lah mula niku to, Man. Kula inggih gumun awak kula dhewe niki. Sepira banggane Si Rama, sepira gedene Si Rama mung sak godhong pari. Ewa dene bisa nyenake teneng kula niki. Ora ketok Pancasona kula, Man. Margi sampun dumugi wanjinipun. Kajawi menika anak Prabu ngunduh wae ing pakarti. Ngunduh riwun. Sapa utang serik bakae disaur serik. Utang pati nyaur pati, utang wirang nyaur wirang paduka menika sampun utang sak serik kalian pun Rama. Oleh kula utang mapan jeneng pundi, Pan? Menapa anggere mboten ngrumaosi? Riwun. Nalikanipun anak Prabu wanindusta. Perkian Sinto membo-membo kaki pikun nang larak dateng tanganipun Sinto satemah saged kaboyong dateng nagari Ngalengka. Ateges anak Prabu megataken peksa dateng Rama kalian Sinto kados menapa growaing manah ing atas temanten durung selapan dipun pisahkan peksa kalian paduka ngira anak Prabu sing goblok niku sampeyan niku tanpa gelem etung mung waton nutuh, Man. Tata lair ketoke kula niki misahake ten Rama kali Sinto ning setemene kula niku mesakake kali Sinto, Man. Ngeman ten Sinto ing ngatasen niku anak ratu Mandili ratu anak ratu Prabu Janaka. Kulina mukti ten praja kok dijak ten tengah ngalas disengsarake uripe Sinto, kula sing boten mentolo, Man. Kula tulungi balik lemuk tek ngiten taman soko ingin kraton ngalenggo niku. Toto gelar paduka muk tek aken namung estoni pun paduka ngerujit manahipun pun Sinto. Bun, Man! Rasa dilembuk lakon sekepungkur.
kula kepingin ajeng bali urip teng donya malih, Wan. Aduh Kangjeng Rama, piye? Punapa paduka saged badhe sugeng wangsul dhateng Madyapada? Mboten wonten lokipun tiyang pejah wangsul gesang dhateng Raja Pada. Kira nek liyane godha yitma. Nek yen pun bapa bisa, Jik. Anak Prabu, Bin. Menawi anak Prabu kepingin badhe gesang dhateng Madyapada badhe mapan wonten pundi? Awit negari Ngalengka sampun dipun lenggahi Kang Rayi Gunawan. Samangke Ngalengka sampun dipun walik nami negari Singgelapura. Ingkang jumeneng nata Kang Rayi pun Gunawan. Kula lilake, kula ikhlaske, Gunawan dadi ratu ten Singgela. Ning enten papan sing ajeng kula tuju, Man. Wonten pundi? Wonten Nuswantara. Aduh, nggih. Nuswantara mboten wonten nggen kangge paduka nggih anak Prabu. Karana menapa? Ing Nuswantara sampun nyirik wangsul paduka dhateng ing Nuswantara. Karana tiyang sak Nuswantara sampun niteni dhateng kawontenan paduka. Uger anak Prabu menika gesang mesti ndamel geger, gesang mesti ngathahaken bebanten. Mila ngantos para kawula sak Nuswantara mboten sudi nampi rawuh paduka. Mboten kepingin badhe kanggenan anak Prabu godha yitma. Menapa anak Prabu mboten kemutan tiyang sak Nuswantara sampun nyatet sejarah paduka. Wiwit paduka ndamel geger kaliyan Prabu Harjuna Sasrabahu sampun dipun catet kawula sak Nuswantara. Parandene anak Prabu dipun paringi pangapunten mboten saking dandosi pakartinipun malah ndamel geger ing sakelangkung ageng. Kumawani pepandengan kalian Suwargi Prabu Rama Wijaya. Wiwit menika mboten wonten pangapunten kagem paduka gesang wonten Nuswantara. Mila inggih kanthi pemut menika mboten moka kawula sak Nuswantara nyirik dhateng wangsul paduka dhateng Nuswantara. Salin gambi, Man. Mbok inggih ngangge kelambi napa mawon kawula mboten badhe nampi kalian paduka. Amargi tiyang sak Nuswantara sampun sami ngagengaken ing kawaspadan. Mongko gesang paduka nggih anak Prabu menika saged ngrembaka menawi wonten tiyang ingkang kekirangan sugengipun. Tiyang ingkang mboten rukun sugengipun. Ing mongko nggih wekdal sak mangke Nuswantara sampun sengkut mregut mangun karso bangun praja. Tuwin bangun manungsa sawetahipun. Mboten wonten tiyang kekirangan ngagengaken ing raos kawaspadan langkung-langkung sami jiwa dhateng jiwaning Pandhawa lima. Menika langkung ageng ing leh kawaspadanipun labet sampun manunggal lair batosipun. Mila moka paduka anggir saged gesang dhateng Nuswantara. Sampeyan kurang pitung, Man, mung wato bisa ndungeng. Pitungipun kados pundi? Wangsiting dewa sampun kula tampa, kula kakon bali urip, waton kula bisa rabi ngrabeni Titis Widawati. Ngerti? Wekdal mangke Widawati manitis dateng sinten? Lah, mang takon nek durung mang takon. Nggih, nggih. Sakniki Widawati manitis ten putri Mandura Atmajaning. Prabu Basudewa sing patutan kalih Dewi Badrawini. Badrawini niku juru wadang negara Ngalengka. Dipek bojo Basudewa anak-anak siji jenenge Wara Subadra. Nggih, lara ireng nggih Bratajaya. Wektu niki Widawati pun manitis ten Wara Subadra niku, Man. Menawi kula kelampahan dhaup kalian lara ireng, kelampahan kula wangsul gesang Madyapada. Ngerti? Aduh, nggir. Ingatasi sukmo kok ijik karem rabi. Mongko sampun wonten tembung judul tali mongso pun. Ampun mangejang, lo pun ngerti. Nanging godho yitma dikuwasake melangkah saking judul tali mongso niku. Ngerti? Inggi. Ampun mung rabi putri siji. Putri sak Nusantara kula renteng ora ana sing alang-alangi. Ngerti? Nggih, yen putrine niku purun. Mesti gelem e. Nggih, pangeh lamun. Lho, malah ngepal aku sampe niku. Kangjeng Rama, piye? Mawi ngaten putra patuk namung
Urmo jengker sepatuku Kanjeng Diwoji. Larak ngono, manut kowe penak. Dadak mancai karo rembuku. Wah, aja pakku cilik ngono ora sudi ngaku karo Paman Kodhoyakso. Aja buta lawas ngono wis. Ora sudi aku nganggo. Petingane ora eneng. Ora betah melek. Nyangnut ora pati apal. Nung cengenges cengenges. Nyuwun pangapunten nggih. Upami kula mboten kagem nggih mboten napa-napa. Niki akeh pangapura kula menawa sampean waris dhewe kalih kula. Sampeyan isih permili kula dhewe wan. Yakso kula kekiri-kiri. Geng nyolir prabot labang kalahagar manguwuh mungsuh minto lawan gulir singonabdo ungpo ngatasi aku ora turu rasaku kaya wong ngimpi. Ora nyono, ora negewa, lamun bakal ketekan sedulurku tuwa tunggal guru. Kakang Bomo padha Raharja. Yai Prabu wis tak tampa banget panerima iku pengestuku tanpa nono. Ya Kang wis tak tampa. Jip, kula wonten dawuh diwaji. Ngaturna bekti iki wakmu nggih. Menika wae Prabu. Iya, iki kakangku tunggal guru. Podo-podo murite Reksi Subali. Nalika jaman aku diwejang Aji Pancasona Kakang Bomo kuwi mapan ana ing talinganku. Dheweke ya melu ngrungokake. Gandeng sing ngrungokake luwih dhisik Kakang Bomo iki tak anggap kadangku tunggal guru sing luwih tuwa, Cit. Inggih. Siwa Prabu pangabekti kula. Iya, wis tak tampa nggih Begayitma. Jiniwun Sami Raharja. Iya, wis tak tampa Godhayaksa. Janur gunung kadingaren Kakang Prabu rawuh marang keraton Tawang Gantungan. Ana wigati apa Kakang? Yai, praptaning pun Kakang sepisan tilik kaping pindhone ana gawe. Ana gawe apa? Ndak pari weruh Yai, pun Kakang calone bakal madhep Senopati. Madhep Senopati? Iya. Yenopaten iki sapa lan kanggone apa? Jangkaning jagat nyebutake lamun bakal timbul Bratayuda. Peranging Pandhawa kelawan Kurawa. Kepingin banget pun Kakang bakal nyenopateni marang pepundhenku Pandhawa. Mengkono? Iya. Nanging sediaku mau tangi lamun kelakon yen tanpa antuk pambiyantu ning Yai Prabu. Weh, golekke gawean aku. Aku njur kon ngopo? Setemene wektu iki ngamarta wis ana Senopati nggih Yai. Wis ana. Wis lah kok kowe arep dadi Senopati? Njur piye carane? Carane kudu mati salah sawiji. Sopo Senopatine? Ya iku Yai Prabu Gatotkaca. Mula Kang mangkono Yai. Gandeng wektu iki Yai Prabu ing pringgon tani lagi nandang gerah santer. Aku njaluk gawemu Yai tulungana pun Kakang. Pun Kakang bakal tilik marang Praja Ngamarta kowe melu wa. Tata gelar aku bakal tilik nanging kowe aja karo ndendawe sengkakno pati ning Gatotkaca.
Kowe iki arep nambah-nambahi dosaku kok, kan? Aku mati durung karuan swarga apa neraka, saya ora rasakake. Nek swarga kok ora tau kepenak, nek neraka kok saya banget. Kowe teko kene malah nambahi marang wiso. Ketitik, njaluk tulung karo aku kon mateni karo Gatotkaca iki gek dosane karo aku apa bocah kuwi? Sing njaluk tulung aku, moh. Wes kowe arep mati ya mati ana dhewe. Dadi senopati ya dadi ya dhewe. Aku arep ora ngurusi butuhmu. Arep ngurusi butuhku dhewe. Kowe duwe butuh apa? Tak kandakno ora iso mbantu karo aku. Terus ngebot-boti pikirmu. Sapa ngerti yen si Adi Bloko pun kakang bisa menehi srana. Aku iki ora arep kepengin urip nyang donya meneh to, Kang. Kowe iya kepengen bali nyang donya meneh sing tak tuju Nuswantara. Ngono iya wangsiting dewa sing tak tampa kelakon aku bali urip waton aku ngrabeni klan Wara Subadra. Lah kebeneran beneran piye apa siati durung sumurup manawa sing jeneng Subadra kuwi bibiku. Loh bibekmu piye? Kuwi putrane Kangjeng Eyang Basudewa. Mongko bibi Sembadra kuwi duwis dulur tuwa. Wong netuaku ya Kurawa Prabu Bathara Kresna. Loh. Bibekmu to? Iya, walah. Yen kelakon tak rabi, bahasamu piye nyang aku? Gek kowe iki kakangku aku arep rabi karo mbokmu cilik. Carane piye iki? Nek karo sing lanang ngakan, nek karo sing wedok. Lek piye iki? Mboten napa-napa tunggile kathah kok, Nggil. Nek mung lelakon kaya ngoten niku nggen pedalangan niku kathah. Pakne cilik ngepek ponakane kata kowe aja glenyangan iki aku lagi ruwet banget iki yai piye mengene yen si adik bisa mateni Gatotkaca mongko Gatotkaca iku atmajaning paman Werkudara. Werkudara kuwi panunggalaning Pandhawa. Pandhawa kuwi cacahe 5. Siji paman Puntadewa, loro paman Werkudara, telu paman Janaka, papat paman Nakula, lima paman Sedewa. Apa kowe ora kulak pawarta adol pangurmu yen Bibi Sembadra kuwi wis dipundhut garwa dening paman Panengah ya paman Janaka kuwi. Loh. Wis dipek bojo karo Janaka. Wis, gek kapan? Halah gek dul kaidah ngoten kok. Malah kula nggih nekseni nanggap cokeang kowe aja macem-macem mulyan si Adi bisa mateni Gatotkaca Pandhawa bakal ngenes pikire ngenes sing pikir maharani bakal mati pati ning Pandhawa ing kono bakal ninggal garwa yaiku Kangjeng Bibi Wara Sumbadra ateges si Adi bisa nyukupi kebutuhan kula nggo bisa nyengkake patine garwane Bibi Wara Sumbadra. Kakiat dari sangka pirangmu rinangka kinempet kempet dosa ngreknaning bawana ya kitu kang walang ati ya kitu kang mesiat ya kitu kang kudu kowe latal ya ya kakak. Ora liwat tak estokke perintahmu kakang. Lah syukur bagi sewu. Lah nyewu nyiras ngijeng jenenge. Iya. Yen saja wis manut ayo. Tinggal budhal bareng lawan pun kakang. Si Adi lumaku palemonan pun kakang sing bakal ngambah daratan. Yo, Cik, kula wonten dawaku njaluk pamit, Cik. Arep mangkat ngetut cewakmu Prabu Negara Ngamarta. Mboten laku nampung derek Trarejo. Mantap, Tuan. Kula wonten dawuh nggih. Sampean melu nopo gari? Terimah kantun mawon gari. Ora melu? Mboten ameng-amengang nyawa. Apa kelakon sukmo mati pindu? Larang ngedeg-deg itu sama niku.
sampun kula trimah nenggo negari. Ayo Kang tak dereake. Budal dhewe Kiai Prabu Kreto. Mangkin sunyo tengah kulem lengeng harum Hungkoro sang Brahmana Lir pindah swaraning madu brongto manut Kembang rarap ning rimang Wong Krian ning kanto marma songgo jaya kanto Angungkungan Kilang kilewer gending suringing raja suwala are Lenyap Tekap ning Nalika samula sampun bidal Sang Nata Prabu Godayitma sarimbit lawan Prabu Bumanarakasura ing ciptarasa Praten Nagari Ngamarta tan kanto Sang Hyang Wadya Raksasa ingkang sami nderek tindak ing Sang Katong pating glereng pating glero pating prengongoh pating prengongo waneh-waneh sulaing Pararata dina yen cendro panyayah singa binasaan ngarengi mangsa Padrawana kawitan taun candra sengkala menawa genjo ingkang winus Ana candhake ing lampahing mangke datan kadirepat ponokawan ingkang samya gegojekan wonten madyaning margi. Katingal kilura petruk tetenguk sarwi anyekar sinom memetri. Satriyokang gantung
Gareng. Apa le? Gang. Saya dah oke. Seneng rasane ngatiku. Wis pirang-pirang dina oleh nderek Akindora Bimanyu. Oleh dahat na wong Sungkawa mapan ana madyane ngalas. Ning tak sawang awakmu awake Bagong iki katon seger. Nek ora tak seger-seger iki arep mikir apa to le? Aku ki padangku nek wis metu saka omah kok le. Nah ning omah ki malah ruwet. Pikiran ki mung nguyer ae. Aku ki isaku lega pikirku nek wis metu saka jaban omah. Kumpul karo kanca-kanca ki rumangsa entuk sejatine ketentreman. Entuk sejatine penglipur. Nek asa karo raya digarap pikire dhewe ya. Kowe apa ora kelingan ning tembang gelupa gelape kae. Gajah kepengin menek. Kula pengin mabur. Kaya kowe kuwi. Mbok ya diitung duwe gegayuhan ki dijimbuhke karo kayane. Kaya sithik pinaboro ki diopeni kowe ora. Oh alah reng-reng. Omah gedhek cilik tur mondhok. Ewa dene kok tuku parabola ora. Wah. Kang Gareng piye ta? Deleken dhuwur wuwungan kae. Kowe aja nyenyek kae tampah takpe dikira parabola. Jajalanat ki. Senengane kok ngumbah wong sak karepe dhewe. Wis ngerti nek aku ora duwe. Kowe wong sing kuat, wong sugih iki kudune ngayomi sing ringkih karo sing ora duwe ngono. Wis wajibe. Sedulur iki ndi sing ana ngono. Mangka kowe ora tau ana, wis nyilakani kene. Romangsane iki Dik, urun nek uruna udu nek uduwa. Diutange pelit. Kowe iki ngapike sedulur iki lagi diwenehi ya. Rampung menehi lek dina kowe ya mesti ngrasani elek kuwi wis pancen cak-cakmu wis ngono kuwi. Ora usah padha tukar padu ing atase sedulur. Sedulur iki banyu penyerang saupamane ngono. Deblaos ndo ping 7 ora urung bakale pulih ngono ora ana gunane. Garing iki kakangmu Bagong iki adimu mbok sing rukun. Tunggal sanggon iki ora rukun. Ngisini-sini. Menungso kok kalah karo Keyong. Keyong iso rukun ngalahke karo Playune Kancil kok kowe uwong kok nganti ora rukun ki ra. Ayo Kang Gareng iki awake dhewe nek mung nunggu Ndara Abimanyu sing susah wae awake dhewe melu susah ora ning gunane. Lah iya, Ndara susah mancing dadi topo bareng awake dhewe melu mikir saya entek dagingku le. Ngati gogro kusika. Waduh. Nek jeru menik gogro kusika. Bisa omong ora ngerti karepe kok melu omong. Gogro kusika, ngerti wae. Rumangsane iki gogro kusika ora ngerti. Wah. Dudu murid ngelimas le cekake. Waduh. Kowe lagi metu atine Gareng. Gogro kusika iki longlet ngono. Gogro iki balung wis kulit longlet ngono. Jepuris eneng rada mundak iki. Piye, kabeh iki kumpulane ngono. Kumpulan wong pinter dadi sithik-sithik melu pinter. Mula kowe iki ya sok gelem kumpul karo sedulur. Ora mung ndekok eneng omah ae. Alah, mbojo banget lek mung nek-nek iki to, Reng. Tak titeni kok gandeng kang dalan gegrayangan rak cepak nesune. Kau nak serap sidik jero ya lah ya Gareng. Aku royal apa? Lho kese, royal lagi warna-warna lho. Royal lagi ada sing royal mangan, royal nyandang. Lah ya kuwi, nak nyandang tak akoni le. Witeno ajining rogo saka busana le. Ngono. Tak akoni aku mangan kurangane aku metu mesti necis. Lho ngono. Delok piye ngono sajak kita ora kekurangan ngono. Ning jane ya nangis. Wis ngerti rak wong omah, wong jaba rak ngerti nek aku ketok gagah ngono lho. Eh, kowe kok gagah.
Ayo, saiki padha ngulir budi. Yo, ngulir budi. Ayo, piye? Agong, ya, ngulir budi piye karepmu tetembangan manut. Wis nek pancen kowe iso nampani cangkrim aku iki kowe wong ampuh tenan. Ora nek cangkrimane iki apa? Namung Bagong ya mung putel kidi kuwi. Tompo cemental kaki wedi. Dah. Ya, saiki gareng sik tak cangkrimi. Bal kae tak bunder ta. Igenah lho, ngrasah dadak tok kandake wong ngerti nek bangi bunder. Os. Kaya cah kena kanae lho iki. Lho, kok sik tak urung tutup. Bal ki tak bunder. Iya. Nek ditendang dadi apa? Wah, lha iki. Dadi pitik. Yalah, ngawur. Kowe iki yo lekmu mbatangi, lekmu nyandak iki yo ora pernah wong bal bunder ditendang kok dadi pitik. Lah maune pesagi ditendang terus konangan dadi pitik. Iya iki apa kulinane? Apa asline? Anggo iki nggawa monggo ya kowe sing ngerti kok nekat ae. Mau jane cucuk wis tak taleni lho Mas Aje. Jek piyek-piyek. Bal bunder ditendang dadi pecah. Salah. Lah piye? Bal bunder ditendang dadi ado. Oh, cerewet kuwi. Wes kuwi apa kuwi wis gombal amoh kuwi. Ora cangkriman kuwi. Eh, Truk, tak cangkrimi putih-putih ning pucuk gunung apa, Truk? Saju, salah. Es salah. Lah apa? Pak Kaji camping. Oh. Kuwi jenenge ora cangkriman ning kuwi. Srekalan kuwi. Wis, yo pisan kas. Datangen cangkrimanku. Apa bedane apa mantan mabur karo saya? Wis. Lho. Lah kok ado mensung sate, Gong? Mantan mabur karo saya. Ah, iki kere nek iki wis ora bejaji kuwi. Mantan mabur ki wis saya ki mori ngono kok. Wis kuwi cah cilik kuwi. Ayo genah kuwi no, Duk. Duk kuwi. Mantan mabur kuwi nganggo mesin saya iki didandami, Duk. Lah apa kuwi ana? Ning aja tak tampa porno lho iki. Ini aku melingsik engko dikira porno, kudu nunggu penjelasane. Piye? Mantan mabur ki saya mabur, saya lendhur, saya isih ora ketok. Ayo genah no. Iya dah. Mantan mabur ki saya munggah, saya ora ketok. Iya. Nek nek saya, wis Gong, wis aja. Wis. Kuwi. Kuwi blis sok kowe le. Kuwi blis batangi kok kere kuwi. Wah, kuwi konsumsi rendah kuwi, wis. Po kuwi konsumsi epeh kuwi. Lho. Sing ketok ki seleke mergo arep tindak nyang olahraga. Oke ta, biaya olahraga nganggo saya ketok seleke. Oh iya, iya. Ngono kok arep tak anggap apa? Iki engko nek tak teruske malah rusak kok, Gong. Sidae kaya kebu, sungune kaya kebu, kulite kaya kebu, nangi dudu kebu. Gudel, Duk. Ya apa? Gambar kebu. Wis rasa cangkriman kok ndak malah ngrusakke. Ngentek-entekke wektune ora ana manfaate, ngono. Ngopo kuwi wong tuwa-tuwa kok kaya bocah kowe. Sing kemrapok ya kuwi mau to, Leng. Mentara brok karo wis iki ya tak baleni meneh gareng. Nyetak titelnya anggere bangsa sing elek mesti gampang eling-elingane. Coba dibejang Astabrata ngono ra wis. Ora iso ngeling-eling.
Iya. Yo, awak dhewe bengi iki lerepen mumpung para kadang komplit. Wah iya. Gamelan slendro pelok. Karawitan jangkep, wiraswara komplit, pesindene ana nenem. Aduh. Mundak terus. Iya. Antara lain Bu Sarwosri. Satu lagi Bu Sunyahni. Tambah lagi Bu Sulani. Yang satunya kuwi Mbak Yuni Mbak Lani, Mbak Yuni Mbak Sunyahni, asmane Mbak Sumini. Tambah lagi Mbak Tantinah. Yang terakhir kali Mbak Yatmi. Waduh, Petruk apal bangsa sinden. Loh, kancane kok rombongane kok. Ya. Saya iki nyuwun salah siji sapa? Namo. Namo Sinom. Sinom Parijoto. Anu arep nyoba karo wajah baru tumaraping awake dhewe. Sapa? Diajeng Sumini. Ya, dados. Monggo, Mbak. Enggak, panyuwun tulung dateng Ibu Sumini. Sinom Parijoto. Sinom Parijoto. Kula nyuwun cakepanipun nulado laku utama. Pun niku pekareman kula niku. Duh, iki bangsa Wulangreh, bangsa Wedhatama gareng iki. Oh, nglothok. Serat kalau tidak, nglothok. Alah, alah. Para besa ora urut iki kok. Kalau tidak. Monggo. Sing lanang seniman enggak mbak, ditenang-tenang ke penggali ya mbak. Udah syah wedi, udah medeni dek. Aja tak rigoni ji, muji. Wah, jan. Udah suara kok pawani kaya ngono ya. Kaya lo gak gendeng ya, ngayah. Sambene kuwi ya. Lagi dipasang kok pecah ji. Sedinggo ladu. Yo. Mun sikarane nonano kepatihan mar nyus suti yo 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 yo
janji sabar lanara ke susu sing ngendane uwe sabar wong ora metu matu sedilo ora cocok. Oh terus metu malah golek juru sah. Wah suarane jan kaya lani. Lah iya ing atase Mbak Yune kok meh padha ya. Iya. Wah. Wah, sak omah sindan kabeh. Wah, jelas tenan. Senang glali teh bulane. Anggere sing galik-galik kena nek muji. Bakon ini melu. Ketok semangate. Tenan. Kurang mudun, Gong. Emosi. Apa terbesi? Emosi. Neno. Suarane. Monggo. Jangan so-so. Terus sembah nuwun Yayi Dewi sampun keparang maringi dateng penyuwun kula Sinom Parijatha Yayi Dewi mugi-mugi enggal kerawang nalindring guwa Kiskendha lho. Apa kuwi dikira Dewi Tarah Tarah-tarah. Wah, nek piyayine ngono ya. Coba ta. Bareng kon swara wah pancen ya hebat. Oh, tenang. Mau Sinom Parijatha. Sinden iki ku jiwa sawetara waton swara diopeni tenang. Gandrungke wong. Ya. Nano nano nano. Nah, iki nyuwun tulung karo Diajeng Sarwasri. Ye. Mangga. Wah, saiki undak-undak nganggo kaca tingal barang ngoten saiki. Witekna kabeh iki rak mung menjaga kemungkinan. Hati nimbang kok nek ning wong ala ata. Mula ditamengi. Memanismu kang mujiwat. Oh, wis iki. Memanismu kang mujiwat. Mangga. Memanismu kang mujiwat. Ketoke ringkeh cilik ning bakoh. Iya. Takah. Iya.
mulaya jaga tinju. Barat upamong tak pateni kowe kok ganggu jane lho pati apa Petrus. Ini rak pemimpin Gong. Pemimpin ini keliru raka toron. Orang yang pemimpin keliru. Menang olak kental yang kok. Ganggu, aku lagi ngemake suara sing wibowo ini. Menang. Ini wayang bobong delok sama ada perono ini. Ah ngemake. Sing biru gak indi gitu loh. Jane ape mung nasibe sing nasibe ya apik ne. Terus ya Mbak, monggo. Nah, semono. Karatentu. Nano. Loh. Kesetrum. Ibarat wong numpak lesung, lho lesung prau lesung mbak tahu prau pada sukune kok mbak bayu ya su- oh iya saya saya gaireng ki malah kowe ki jane ketemu tuwa lho ning kok ora pernah ki wis jane kakangku lho ning kok dolananmu menyang trucuk kowe selamat ya pena mana lha ndale ya ngene ya ong kabeh pekareman kok le. Enggak. Lumampah tanpa walah. Nenoh nano. Neng matianing jolo nindi nindi saka anurungan-rungan rapati cetha neng matianing jolo nindi nindi udelmu ya nano nano jawah gong terus dindang semarangan semah kunjing hanggir